janji lewong hatiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku godo ati rinten siang dalu hadisa iku tanan to sampi adan jo ati sawiji najan apa tak lakoni Yes. So. Shakila. Sepisan ketemu wong ayu kantilanku godo ati rinten siang dalu Anisa ku ngenteni lewonge atiku antuk jambi atajo ati sawiji najan apa tak lakoni wasik Take it.